Sorote Sang Hyang Surya datang katingal sunari. Rembulan datang katingal sembean delik ana duduk aning mega ingkang ngusirna putihe. Negari Mandura dadya seksi rujiting penggalih nata agung Mandura Prabu Basudewa. Katingal sepi samun pimbo tintrim jroning nala. Labet menggalihaken kawontenaning praja Mandura. Ingin dumadi awit saking pakartenipun Nalindra Yaksa Prabu Gorawangsa ingkang ngidho resmi Dewi Mairah. Nadyan wis kabucal tebih parandene tansah gumana musik saklebeting nawa kawimbuhan lairing jejabang saking ingkang garwa Dewi Mahendra ingkang tasih jejabang nenggih Risang Narayana. Paran marga ing ngarsa tinempu tampu-tampu sutaning galih. Merihatosaken pakartinipun tedhak turasing mengsah inggih mijil saking Dewi Mairah nenggih Raden Basuwara Kangsa. Inggih nganggung hamutah dhateng Nata Mandura. Najan katingal di pepasraning negari. Parandene sedaya katingal kuciwa tingkem kang netra. Dupi pinuka biar wayanganing Risang Kangsa gumana musik jasis sanata dadya gragapan penggaling sanata Prabu Basudewa. Wong Mandura langening kalangguan aglar pandhan moncara tinon lere kekonan surem sorote tanpa padang ing
kasor lan pacaring purnameng gegono om Andra ingkang puspita rum kasilireng samirana mrih ong saka katung ko ngas kandanyo maweh raras retnaning triya om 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 Yayi garwaning pun kakang wong ayu mulyaning wong tuwa kuwi lamun kagungan putra ingkang wijil kakung jerike ingkang besok bakal nyambung sejarah wong tuwa pengajine praja mandura ingkang larang dhewe ora ana liya kejaba mung atma jamusi narayana iki maindra nggih sinuwun mugi-mugi sedaya pangandika waduka saged to anetesi dhateng putra waduka menika sinuwun. Iya. Sing pinter nggon menggula wentah anak aja nganti gawe kuciwaning ingsun. Merga tumangkare si anak iki mengko katondo saka panggula wentahing wong tuwa marang bocah. Yen becik bakal dadi bocah sing utama nang yen sisip tan wurunga bakal dadi dalan wong tuwa nggone ngrasakake kesangsaran. Inggih sinuwun sak saged-saged menapa kesagetan kula badhe kula kasukaken dhateng Penarayana. Lah dalah. Wah, iya. Bakale dadi bocah bagus prigel, titis wasis, tur pinter. Yayi, wonten paring adhawuh. Mongso kala mumpung isih rada sore, wis rada sauntara aku ora ngliling karo anakku Sinarayana kene, tak gendonge, Mahendra. Tak kantine mubengane kedaton Mandura bakal tak perlu sesawangane ndah projeng Mandura kene Maindra suwawi sinuwun kula trinampi mangsa bur ngangin paduka murba dhateng putra paduka Penarayana menika sinuwun. Thank you.
sewu. Numun amit pasang kaliman tabik tinebih lengi lodu nidu mawaing tawang tawang gusti. Miji dateng yang abdi pun sagopo. Yang ngabdi widoro kandang kula nyuwun duka sinuwun. Sagopo. Wonten dawuh. Kowe wujude ngabdi teng banget tak percaya. Nganti sira ingkang nalika semana pangkat umung tukang ngarit. Makani titian kukudo saiki wis tak sengkakake dadi Demak. Nampa bumi perdikan widoro kandang. Ya sebab nggonmu bisa nyimpen wadi kang nalika semana kowe tak titipi. Abdi Langentoyo si Sayudo ya sagopi. Inggih. Nganti tekan sprene ora ana kang padha ngerti marang wadi mau. Sagopo. Wonten dawuh. Sumurupa. Kowe wis ngerti lakon ingkang sinandhang Praja Mandura wit saka pakartine garwaku si Dewi Maerah. Ing nalika semana kasurung hardaning nepsu, wekasan tanpa pitung lakoni swiji-wiji ingkang bebang riasmaku. Mongko tandurane mungsu ingkang ana kandhutaning Dewi Maerah saiki wis lumagang diwasa, wis bisa ngulir budi, wekasan tansah gaweku mesar penggaliku. Kuwatir ngrasaku lamun anane atmajaku si Kakrasana Narayana iki lan loro ireng dinakpo bakal dadi klilip tumrap si Kangsa. Mula aja nganti ana apa-apa kang dumadi tumrap atmajaku katelune. Anak-anakku iki bakal tak titipke kowe Sagopa Gulawentan tan prabeda kaya anakmu dhewe. Yen pancen mengko kowe mbutuhake probya mengko bisa sak pejagong lawan panjenenganing ingsun kanthi catur netra aja nganti ana ingkang kang weruh. Inggih. Gulawentan anakku, aja nganti kawanguran sapa wae yen iku atmajaning Ratu Mandura. Yen kateman mengkono si Kangsa ora bakal leren, gone bakal budidaya nyures marang turasku Sagopa. Dadekno kadang tarunane si Udawa atmajamu. Oh iya, mekaten sinuwun. Menawi kula namung sendika ngestakaken dawuh, namung lajeng kados pundi mangke menawi ingkang garwa sami madosi ingkang putra Gusti bab garwaku Yayi Mahendra lan putra ini bakal tak jarwani jati ning lelakon. Ndak kira garwaku bisa nampa lelakon iki Sagopa jer kabeh mau mamrih slamete anak-anakku kabeh. Inggih. Samangku yen pancen jeneng ingsun wis bisa nyingkirake klilip Mandura, atmajaku kabeh iki bakal sun pundhut bali marang Praja Mandura. Oh inggih. Mboten nangisaken dawuh Paduka Sang Nata. Mugi-mugi kula saged mestuti dawuh Paduka ingkang sinuwun. Bojomu Sagopi blabarana munggo apa kang ingsun dawuhake lan bojomu aja nganti kondo marang sapa wae. Nadyanmu menungso siji, cukup kowe lan bojomu Sagopi ing ngerti wadi Mandura iki Sagopa. Inggih. Mboten nangisaken dawuh Paduka Sang Nata. Lajeng wangsul kula menapa inggih sareng kaliyan putra Paduka Sang Nata. Mumpung wayahe meh tengah wengi, kanggo ngawekani aja nganti ana wong kang weruh perkara iki. Gagi anakku katelune pisan pondongen, Narayana iki gendongen. Bali marang Widoro Kandang Sagopa. Inggih. Mboten langkung ngestakaken dawuh Paduka Sang Nata nyuwun pamit lan kepareng kang putra kula Boyong sinuwun. Mangsa boronga Sagopa pisan meneh. Ingkang primpen nggonmu nyimpen wadi Mandura iki Sagopa. Ngestakaken dawuh Gusti. Lumerek ing wanci lumampahing dina.
Wasdrebala putra Mandura ing mapan wonten Widara Kandhang nenggih Raden Kakrasana Narayana miwah Bratajaya. Sinarangan saya geger negari Mandura krana tingkah lampahipun Raden Kangsadewa ngowahi pernataning negara ingkang nekak gengsa gesanging kawula Mandura. Temah lumsang kuyang gesanging kawula Mandura. Nadyan nata Mandura Prabu Basudewa kaya wis koncatan kawicaksanan. Amung upus dhateng kepesthening kudrat kodhape mangke. Miwiti solaing jejaka Widara Kandhang nenggih Risang Narayana. Yayi, opo kakak? Wanter dawing sang Raden Kangsadewa yen kowe karo aku tinanggenah nasak arang pradesan jaluk pajek ulu wektu sarta pajek probya tumrap negara Mandura nanging saka pitunganku aja nganti padha karo pernatane praja. Karbe kakang tumenggung piye? Ora usah padha karo pernatane praja tegese pajek sing kudu diaturake para kawula dase sak negara Mandura diundhakake anut kebutuhanmu lan kebutuhanku. Diundhakake anut kebutuhanku lan kebutuhane kakang ya. Iki dadi pancatan kowe karo aku nggone tetep iso urip kemul bondo lan kamukten. Wah, dal. Yo, aku matuk kakang. Yen nganti ana tantri maning para kawula, sapa sing ora manut pat, ora bayar pajak, manut pernatan apa sing tak kandhake? Aku kaparingan Prabawasisa karo Raden Kangsa. Kawula mau kudu minggat saka laladan Negara Mandura. Yen ora gelem minggat bakal dihukum gantung, yen perlu dipateni. Wala. Yen panjenengan ngono aku mengkari manut karo kakang. Ayo. Lumarap ning Karang Pradesan njaluk pajak diundhakake marut kebutuhanmu lan kebutuhanku kakang. Ayo diwiwiti dina iki. Dinten menika kula dereng gadah menapa-menapa saben-saben sami risak. Panen sami gagal. Dipun aturaken ing kekawogan kula dereng saged ngaturaken pajek tumraping negari Mandura. Apa rumangsamu Mandura iki gone kakek moyangmu apa piye? Apa rumangsamu Mandura iki gone mbahmu apa piye? Sapa sing urip ning wewengkon Mandura kudu bayar pajek. Sapa sing ora iso bayar pajak anut pranataning praja? Bakal napa pahukuman ingkang sak murwat? Napa pahukuman ingkang sak trep karo kaleputan itu marang negara? Ado
wonten saestu anak-anak kula sami ngelih. Semah kula ugi betahaken prabeya, griya kula ugi dereng dipun tandosi. Nyuwun sewu. Malah sampun gangsal wulan menika kula dereng bayar listrik. Sakmenika dipun suwuni pajak, nuwun sewu Raden, kula dereng saged ngaturaken. Saiki kudu ana. Dereng saged ngaturaken nuwun sewu. Mbok menawi bencang-bencang kula tak nyambut tangga tepalih ning bencang-bencang semados kula nyuwun ninah wekdal sawetawis. Piye? Nuwun ninah wekdal sawetawis. Yen kowe ora gelem bayar dina iki tak bontot tanganmu tak krincung sikilmu. Tak aturake ngesaning Raden Kangsa Dewa kuwi nampa pahukuman ing sak purwat. Nyuwun pangapunten Raden, bencang nggih Raden. Bencang mawonten. Aku sapa waningane ngaya Nayaka Sengkapura Nayaka negara Mandura ora usah cerewet kowe kowe gawe rusuh ning kademangan Widara Kandhang kowe njaluk pajeking kang kliwat saka ukurane wong-wong utawa kawula Widara Kandhang nganti nekak uripe para kawula Widara Kandhang ayo nek kowe arep gembelo sih awar gleleng pacakmu arep ngasake yen to kowe iki sentananing praja aja ning Widara Kandhang ning Widara Kandhang tunangan Narayana entuk mungsuh kowe Haryono. Ngapa? Aku kok deg-degan. Deg-degan ngapa? Iki-iki nayakaning praja, iki punggawa. Iki njaluk pajek tok ajar sak penake dhewe. Ya men. Mongko sing wis tak surasa sing wis tak kaca ning pernataning praja pajek mau diunggahake karo menungso-menungso kaya iki. Nganti para kawula ora bisa mbayar iki mergo saka patrape menungso-menungso iki sing blendhuke wetenge dhewe sing senengane gaglak. Duwite kawula ya iki. Ning kok tok antemi. Nek aku ngantemi kan ngopo? Aku wedi. Wedimu? Ning nganti iki engko lap utawa matur ngersaning Prabu Ratu Mandura utawa atmajaning Ratu Mandura sing ning Sengkapura nek kowe karo aku digoleki kowe dadi buron karo aku digoleki piye? Hm? Nek mung wong siji loro sing goleki ra apa nek wong sak praja goleki kowe karo aku disebar ngalur ngidul ngitan lon kowe areng delik nendi? Lho, lumos kowe Widara Kandhang. Nek lunga saka Widara Kandhang tegese kowe wisuh lumung ngentasi perkara, kowe gawe perkarane ning emoh ngrampungi. Terus iki piye apike? Apike ditutuki nganti sak matine. Nganti sak matine, nganti sak matine iki wis mateni kawula pirang-pirang kok. Wong kaya ngene iki ora bakal mari tak kandhani. Dina diwane ana apa hukuman pirang-pirang puluh taun ning upama metu saka upah hukuman mesti bakal njubuki bandane kawula meneh. Wong kaya ngene iki ora bakal iso mari, marine ya kudu dipateni.
Mandura kuwi kudu ilang saka nayaka nayaka sing kaya ngene iki. Aja mung pernatane tok sing diwaca, aja mung pernatane tok sing ditulis. Ning kudu dilakoni. Ning kowe iki dudu nayaka Mandura kuwi mung kawula. Kowe iki mung kawula, kowe iki mung wong cilik, kowe iki mung anake Demang. Apa kira-kira anake Demang ki ra entuk nata negara napa piye? Nek sing duwe kewajiban nata negara wis padha keblingerke batas sing kudu nata negara ya kawula kowe karo aku ngene iki. Kowe iki gedhe ning jiri. Jiri piye? Jiri mung ngantepi wong kok omong. Aku iki gila. Gila apa? Aku wedi mergane iki nayakaning praja. Nek wedi rasane melu-melu. Nek wedi rasane melu-melu ning kowe dina iki kowe ora usah srawung karo Narayana, kowe golek dhuwit golek dhewe. Nek aku tuh entuk dhuwit akeh kowe ora njaluk aku. Wah. Wah apa? Lha aku nek kon golek dhuwit aku iki wong goblok ra iso piye-piye mongko nek kowe nek ndi-ndi kowe iki pinter sulapan. Kowe iki cah wasis, cah pinter, cah prigel. Ning senengane ngapusi wong. Ya men. Ning ra aku ngapusi ora nganggo pakarti Allah. Aku entuk dhuwit ya tak dum karo kowe tegese kowe ya mangan dosane ya ora. Oh iya ya. Lah iya. Waduh, aku piye iki? Meneng sik. Nek omong dantem kowe, ora usah wedi. Engko aku sing tanggung jawab. Wah, ngeget-geti wae. Menengo. Wis saiki gandeng wong iki wis kecekel. Jupuki bandane sing saka kawula mau sing pajeke pirang-pirang direbut saka kawula mau jaluk meneh. Ayo kadet. Iya, iya aku njaluk ngapura. Ayo, duit ngundi? Duite kawula sing pirang-pirang sing kok rampok saka kawula, alasanmu kok mbayar pajak mau balekke. Iya. Tak balekke, tak balekke. Nyoh, iki tak balekke. Wah, duit kok dilebokke mpring iki piye? Ben ora ilang. Iki piye Narayana? Wis nek dibalekke, aja pisan-pisan kowe njupuk duwite kawula kuwi lho. Kuwi engko bali ning nggone kawula. Sapa sing dijaluki, dicatet jenenge engko dibalekke. Sop dhek mbayar pira engko dibalekke utuh. Oh, ngono. Iya. Nek ngilih-ngilih 10 nggo madang sik entuk ora? Ora entuk. Ora entuk, kowe melu dosa. Kowe tegese kowe melu mangan bandane kawula. Ora entuk. Nek kowe arep mangan kok njaluk aku. Njaluk sapa? Njaluk aku. Njaluk kowe gombal. Kowe mau ya urung mangan kok padake njaluk kowe. Kowe aja ngilang-ilangke lho, wong wis kok muni durung. Oh, wis to. Wis. Ya mungkin aku ra komanan. Wong edan. Ayo. Wis kowe saiki bali nang ratu gustimu. Pandhawa, Pandhawa karo anak ratu Mandura sing jeneng Kangsadewa. Nek Widara Kandhang ora iso diobak-obak sak geleme dhewe. Ora iso diobak-obak anut pernatane praja sak geleme dhewe anut mudele wong-wong saka pura. Yen perlu Pandhawa karo ratu gustimu sing jeneng Raden Kangsadewa sing mbetheng Widara Kandhang, putra Widara Kandhang jenenge Narayana. Pandhawa, yo tak kandhake. Kowe jane ngerti ora ta? Apa? Raden Kangsa kuwi kondang tekan jabaning rangkah negara Mandura kae anake Prabu Basudewa, Prabu Basito kuwi Ratu Mandura. Jur ngopo? Kowe mau kondo sing betengi Widara Kandhang ora entuk ditarik tarik pajek kuwi Narayana. Kowe mati tenan kowe. Mati tenan piye? Kowe mesti kudu digoleki wong-wong Mandura. Tak dadane aku ora wedi. Nek kowe digoleki perjurit, kowe dirancap tumbak. Mati, mati ku mbelani wong cilik tegese mati ku mati utama. Mati utama ku cinadang swarga. Mati utama mati madya mati nista. Apa wae iki? Mati utama ku cinadang swarga mati ning para pahlawan sing bela nuswa bangsa sing bela bumi utah getihe. Sing bela bener ku mati utama, mati madya ku matine disangkani saka mati kuwi neraka apa swarga besok ditimbang bener lan lupute. Mati nesto, mati nesto ku matine wong lalu. Kuwi sukmane ora ditampa dening sing gawe urip. Ning sukmane ngeram yang nganggo ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikubungi menyang jaluk pesugihan. Oh, ngono to. Iya. Dadi upama aku mati mbelani kawula Widara Kandhang aku ora wedi. Mati ku mati utama mesti entuk papan sing becik omeng kono aku entuk swarga. Nek kowe moh mati ora sampe melu-melu. Yo,
Iki sindah iki sik. Yo. Iki ra entuk nyilih 10 sik ora. Ora entuk kuwi kowe ora duwe hak. Hak em. Dadi wong ki apa-apa kudu golek dhewe. Wong yen kepengin mulya ya golek dhewe, wong kepengin urip kepenak ya budidaya dhewe aja ngesuk-esuk kepenake wong liya, aja ngesuk-esuk bandane wong liya kuwi ora apik. Oh ngono. Iya. Ya wis ning ngono aku mengkari manut kowe no arep ana kowe tuwa aku ning nek nggon pikir kowe iki pinter. Pendak-pendak kowe lunga saka omah ngendi ana pendhita ampuh tok parani tok kecep ngelmune ngendi ana papan sing gawak tok nggone nggo tapa supaya entuk ngelmu sing apik. Nyatane bareng saiki kowe gedhe kaya ngono ya lantip temen panggrahi tamu pinter temen. Iya. Seneng aku duwe adik kowe. Ya syukur nek seneng. Tegese kowe isih tresno melu aku. Iya, aku tresno mek mluku win. Aku melu kowe sak terusi wae. Iya, Kakang Udawa. Kowe karo aku kudu mati bareng mukti ya bareng. Iya, aku manut. Narayana. Narayana kowe mandeg dhisik kowe Narayana. Mintonaken dewi kamanila kang mitraning asto alah Narayana nengger kowe iki piye to kowe iki anak kuning kandhan-kandhane angle ora jamak. Kowe iki dadi wong tuwa nganti bingung nyelehke tuwekku saben-saben nang rame-rame pendak-pendak nang gegeran kowe mesti gawe perkara, kowe mesti gawe dalaran. Kowe iki jane iso dielekke ora Narayana. Kowe iki sing manut ora karo aku no. Nek kowe kepengin aku ndang mutar ya terusno lemu seneng rampok ngecu begal. Aku ki sing tenan aku wirang tenan saben aku mlaku ning kademangan wong-wong kidho ting klesik jane aku ngerti nek ukarane kidho ngrasani aku mergo ya kapolahmu kuwi wah jucek aku wong tuwa aku gagas kowe iki nganti kaya wis ora duwe pangarep-arep iso mbulo mentah kowe kanthi becik galuh mbokmu nang omah nek krungu kabarmu lehmu seneng rampoki nayoko nayoko kraton lehmu seneng begali nayoko sengkopuro anggere kumu kabar kaya ngono anane mengungkep-ungkep nangis pilingane dikoyok nek lelakonmu kuwi bebecer jenenge kulawarga ora mung kowe ning aku mbokmu kakangmu iki jane melu wirang no kowe iki kena kandhani ora kosek to jenengan ki ngopo teko-teko ora ning apa-apa aku ora ngopo-ngopo diuring-uring disrengen iki janjane ngopo la iki lho kowe iki menungsa senengane selak senengane kumbi kowe iki wong salah kok ora gelem ngakoni salahmu kowe iki menungsa piye to no lho kok sik to aku ki ora salah nek aku rumangsa salah aku kleru aku mesti ngaku lah rumangsaku aku ki ora ngopo-ngopo kowe nak gebuki nganggo teken modar kowe kowe ngrampok begal gek sing mbok rampoki dudu sak kepadamu saben ana nayaka saben ana prajurit mandura sing sugih saben ana punggawa sing njaluk pajek negara ana tengah dalan mbok petukke mbok gebuki terus duwite mbok jarah ya ora ngaku ora kowe rasa selak wong desa kene wis ngerti kabeh ya to oh kuwi to lah nek genane ngono kuwi ngapa apa ora jeneng begal arep ora imu mbok tutupi lendang kae wong desa iki apal karo lagianmu. Dasare kulitmu ki beto dhewe. Iya kosek. Sampeyan ki durung ngerti, nek durung ngerti takono aja kesusu-susu, tak tambah tuwa. Mengko nek saya tuwa saya ringkih sampeyan mikir aku banget-banget kujur mati. Mati ya gara-gara kowe kuwi. Sampeyan ki demang kok tembunge gara-gara iki. Bobo demang senengane krungokke lagu gara-gara cinta.
ngandani. Iya ra? Aku tak matur, mengko atur iki bener apa salah, mengko nek wis tok tampa aturku, mengko lagi nemtokke arep tumindak, aja ujug-ujug nesu. Durung ngerti perkarane kok nesu. Kowe iki anakku, no. Nek ana bab sing ngembet karo anak, aku wong tuwa mesti kecipratan bola mbok becik mesti melu gupak. Iya. Ning nek arep duka, arep nesu, ki nek wis ngerti perkarane nesu, nek cetok aja kesusu mengko ndak kesluru bapak aku tak matur ya. Apa sing digendhekake bapak kuwi bener? Iya, tak akoni nek aku sok maling nyolong gedhe-gedhene aku begal kuwi bener. Nah, ngaku kowe. Ngaku kowe kowe larani atine bapak kowe. Anak Demang kok tak gajang dadi wong pinter bareng gerang malah nyopet. Kowe iki piye kana? Kosek to. Wong durung rampung kok wis dipedhot. Kuwi jani pakulinane wong tuwek dumeh dadi wong tuwa terus adakane dumeh iso nesu terus nesu ora nganggo petung. Bener apa luput? Mung mergo kowe bab sing ora apik terus nesu. Mengko nek aku wis rampung le matur nesu ora apa-apa ning aku tak matur dhisik. Aku dhewe lekas ngono mau jane ora kok tak nggo pekareman pegawean. Saya-saya golek mukti kuwi ora apa-apa. Petunganku wis jlimet aku nglakoni nyolong jupuk begal mau mergo saka gonku wis ora mentolo weruh kahanan ing kawula mandra sing sesuwe saya rekoso. Kekurangan sandang pangan mergo akeh bulu bekti sing dijaluk saka Narapraja mongko nekak uripe kawula. Mula akeh kawula sing padha nandang kecing kekurangan wekasan padha nandang lara, yen wis lara mongko angel tamba njur mati. Mbok coba ta sawangen. Kawula kademangan sing kecingkrangan iki ora mung siji loro nanging mesak sak pirangan kawula kademangan padha rekoso uripe. Teko bapa sajake wis lumuk ngentasi perkara mula banjur kukul krekat lantikatku nggonku bantu marang para kawula sing dirampok bondo darbeke kanggo bulu bekti menyang raja. Dadi cetane aku ngrampok begal maling kuwi entuk-entukane ora tak pek dhewe nanging tak balekake menyang kawula sing butuhake. Kabeh tak pratani. Aja nganti ana sing kurang, dene sing tak jaluk bandane, sing tak rampok mau dudu bandane kawula nanging ya bandane para nayaka sing do jaluk pajak menyang Karang Pradisan tak cegat dalan tak jaluki bandane nek ora entuk tak taboki tak antemi entuk-entukane tak balekne ning kawula ngono apa ngono mau kleru apa mau ngono mau tok anggap lelakonku mau luput aku ngerti yen kabeh mau kleru dalan lancarane ning mergo aku wis ora duwe akal piye carane kanggo bantu wong Karang Pradisan mula bondo sing kudune dadi kewajibane sedulur-sedulur kabeh mau ya kudu dirasake. Wong-wong sing wis budidaya ora kok sing ketayalan ngrekoso kawula kok sing ngrasake kepenake wong kraton Mandura. Aku ora seneng. Aku ora trimo. Nek kamuktening nayaka nayaka kraton kaya ancek-ancek sengsaraning kawula aku ora seneng bapa. Wis ngono kuwi coba. Saiki kowe nek arep nesu nesu aku wis matur mbok aturke iki mau kanggone bapa bener apa luput mongso boronga nggonku menggalih. Wis gek nesu. Kowe ora tau ngajari kowe iki pinter omongan bareng wis gerang kok. Omonganmu kaya wong wis iso ngregem jagat ana. Wong tuwa kaya aku ki wis tuwek ki mbok ya disuwargake anak ki sing demenake ora dioso-oso. Narayana, arep kowe kuwi nganggo pawadan kaya ngono kowe kuwi tetep salah, kowe tetep luput. Lah, ra apa to? Aku wis ngerti kok salahku luput kok piye, Bapak? Arep aturmu mau katone kowe kuwi bebela kawula, kowe labu kawula sing padha ngrekoso. Ning caramu sing luput, wong labu kuwi aja nganggo cara sing nista kaya ngono nyolong jupuk ngrampok kuwi dadi laranganing negara. Kuwi nerak pernataning negara. Apa meneh kowe kuwi anakku, kowe anak Demang kudune sing iso dadi patuladaning para nom-noman sak kademangan. Aja malah marahi nglakoni bab kaya ngono mau Narayana. Raya isih ana cara liya ta kanggo mbantu kawula upamane kowe nisihke bandamu sekithik tinimbangane mbok nggo sangu kuyuran ora genah luwung mbok wenehke kawula kuwi malah apik wong tetulung ki sak murmate sak kuwate ngono kowe nek ngono kuwi jenenge kowe nulung ning menthung merga bondo sing mbok dumke mau saka nggonmu ngrampok begal tegese kuwi bondo ora kalah. Bondo ora kalah mbok dum-dumke nek ngono kowe arep rusak aja-aja dosa ngupaya kancamu. Sabanjure nek nganti ana salah siji nayaka sing dadi kurban mbok rampok mau terus matur Ratu Mandura yen ana rampok ana Widara Kandang sapa sing kapitunan ora wurung aku
kurang-kurang bejane Widara Kandang diampyak wong kraton, tegese kowe sing duwe bibit gegeran, kowe sing urup-urup perkara sing kurang-kurang bejane bakal ngobar Widara Kandang, sing ngunduh wong sak Widara Kandang. Bapa, kabeh mau wis tak petuk. Bejo Cilaka bungah susah kabeh mau wis tak pikir. Aku nglakoni kaya ngene iki uga bakal wani nanggung perkarane. Nek upama wong kraton goleki aku wis wekas kolengku karo wong-wong kademangan, supaya aja melu-melu kabeh bakal tak tanggung. Yen ana moga-moganing wong kraton aku sing nanggung. Upama kudu dikunjara tak lakonane, waton lekasku iku bisa gawe melek mripate wong Mandura. Yen tanggane meres kawula mau, satenane ora dadi legane kawula sak sing padha dijaluki Prabaya utawa pajet. Suaramu ya. Lagi tadi wong gerang sithik wis geleleng. Kowe iki kulinakno ngukur karo awakmu dhewe aja gegedhe nempyak kurang cagak. Kakehan gludhuk orang udan. Nek wong Mandura padha rawuh mrene goleki kowe iki njur kekuatanmu sepira tono. Kowe iki malang-malang kaya ngapa ora bakal menang mungsuh wong Mandura kowe iki nek kena tak eleke lerena mumpung durung kebacut. Iki mengko nek kebacut ora ming ngembet wong sak omah kademangan nanging kabeh kademan Widara Kandang bakal kobar saka lelakonmu Narayana. Moh. Piye? Moh. Moh piye? Aku moh leren. Aku tetep kudu begal ngerampok maling bandane kawula sing dijaluk dening para nayaka bakal tak balekke marang para kawula. Ngerti ya ngono mbiyen buayi tak buang neng kali modar mbok wis. Kowe wani ro wong tuwa iki mbok ya dipikir tono. Aku pokoke moh. Pokoke nek wong Mandura sing padha njaluk guru bekti mongkon kak kawula mau durung krasa aku ora bakal leren. Kowe aja ngeyel. Kowe nek ra manut tak kandhani arep manut sapa? Nah, iki wis rampung tekan semene wae kowe nyawang aku wis tuwa. Mbok dedawa umure bapakmu iki tono. Bapak ora usah khawatir. Iki perkaraku bakale tak tanggung ning tetep dadi perkaraku. Ora ana sing bakal nyikara bapak. Leren ya no. Leren wis mengko tak wenehi dhuwit wae gunakno dongno wong sak kademangan. Piye? Mengko tak wenehi dhuwit wae dongno sak kademangan. Bapak ki tak jaluki rokok kowe. Menehi 3 dina lagi tok paringi kok. Ngendi kuwi arepane dhuwit karo aku dhuwit ki nak golek dhuwit ora tau aku njaluk karo bapak. Wiwit aku iso rumadang karya aku dhuwit golek dhewe. Iya. Kowe kok ngarani atine wong tuane omong golek ya golek aku percaya nek wong pinter ora tau dadi omong-omongke nek seru-seru ki krungu ora kawula Widara Kandang dikira wong tuwa sing ora nggoni bapak anak bola bapak keprada. Terus piye? Kowe lerena. Aku mau leren. Nek kowe leren aku mau di anak kowe. Nek kowe mau duwe anak aku. Terus bapak ngopo? Ya tak kon minggat. Kowe mbangane ngreget iki jramblah Widara Kandang urek-urek raine wong tuwa. Sing ora bakal ilang sing awase urip kowe minggat ta kono. Nek ora genem leren kon mbegal ngrampok maling kowe lunga sing adoh aja tepung karo Kakrasana Narayana aja nganggep Kakrasana kakangmu Narayana Anubrata Jaya adimu lan aku bapakmu kowe lunga sing adoh. Piye? Lunga aja. Lunga ya lunga padake. Kowe wong gerang ora tau iso ngandani adimu kowe iki tak kon momong adimu kok malah kowe nglojongi. Kowe iki ya ora nggoni lemu gerang utawa ngerti nek Narayana ki cocoke karo kowe anggere dolan pirang-pirang minggu ora tau mulih. Pirang-pirang sasi mulih pisan jebul tojak srawung karo maling begal kecu kampak. Nendane adimu lanang sing bagus e kaya ngono. Saiki dadi maling, dadi rampok, dadi kecu. Kowe arep ngopo karo apa ngopo ora ana ngapura nggo kowe meneh utawa. Ya wis nek ora ana ngapura aku tak lunga wae Bu.
aku sirahku pet-petan kok krasana ana apa-apa judeg aku ngrasake ngrasake narayana adimu lanang tak ireke nggone ngrampok begal maling kecu ngrampok banjane kawula mandurane ngengkel malah tak omongi wangsulan kaya omongan ro kancane kok krasana aku bapakmu dispeleke adimu lanang kang rayana saiki narayana minggat ora bakal bali meneng neng kene nek nganti ditakoni tangga ceparo aku isin kok rasane aku isin narayana narayana abot aku karo bapak. Abot kowe bapak ora tau ngrek ya apa-apa. Aku lunga kok ya melu lunga. Lah iya to ya. Lah wong ya sak judu neng ki ana Narayana neng kono ana Udawa kok tak takokke wong. Oh ngono. Heeh. Ming hobine kok karo aku ki beda. Lah iya. Ora seneng utut to. Heeh. Aku seneng tekek. Oke ya ngopak ini tekek ini gue ngopong anak demang kok ngesak tekek nanggirin melaku ngalor ngidur kotak-kotak lah ya apa itu ya wis ben tak lakonannya ora apa-apa aku wis mikir kabeh sing dadi lakon ini wis tak pikir nek aku ngelakon kaya ini mesti dadi dukane bopo sagupok ya aku wis mikir kawit pisanan aku ngerampok bika maling ngecu bandane Nayoko sing jaluk pajak Bobo sagupo nesu tenang. Nesu ya Ben. Kowe ora dianggep anak. Ora apa-apa. Kowe arep mapan nang ndi? Ya sak gon-gon kok. Apa omah ki mung dolok kandang tok apa? Oh ngono. Iya. Lunga sak paran-paran. Oh nek takoni wong anake sapa? Ah wis anake bejo anake sapa? Terus arep mapan nang ndi? Alas sisih jembar, gunung-gunung ya isih akeh. Yang rumah aku rada di wong kutha ora apa-apa aku tak mapan ana ning gunung sinambi nepi muga-muga entuk menganing jawata. Oh ngono iya. Nek nganti krungu kok krasana iki engko kriwikan dadi grojogan. Kang Mas kok krasana? Iya. Ora wedi. Karo kok krasana iki? Iya. Ora wedi. Ora. Lah winginane ditotok kok nangis. Lah ora siap kok. Nek siap aku ya toto-toto. Iki dadi wong pamermu iki lho. Nek le pinter aku percaya ning pamermu iki lho. Sing baku pamer ning sembodo, tiwas pamer ora sembodo. Kaya kowe iki pamer-pamer ora gegablek apa-apa. Pamer. Anak kaya aku ki pamer ki sembodo. Arep aku anak demane aku ki wong cukup. Cukup. Cukup menderita. Wong edan. Narayana, Narayana mantep ora? Dugake cangkemmu kowe. Wis omong nek bapa sagupa kowe ora apa-apa. Nek anake anake bapa sagupa anak lanang sing gaweane ning sawah ra mulih-mulih. Gaweane ngluku tegal ra mulih-mulih nganti nesu nyemelangi. Wong saka kono bengong, "Narayana." Kowe terus lek kedhep kerep juga.
teratapan to kowe. Ora. Ayo wis nek ora ditanggung. Gek kowe matur wonten menapa ka Mas ngono. Ya wis. Wis ben aku keri wae le omong. Ha iki kuwi rampung kapan nek panteng-pantengan ngono kuwi. Kowe iki omong dhisik wonten dawuh ka Mas. Emang aku keri wae kok. Noroyono. Kula. Aku tak takon karo kowe Gagi Wangsulana. Aja mbok lon ya aja mbok kuwi. Iya. Iya. Tanglet napa? Bapa sagu kok nangis duguk ning pangkon ning Kakrasana jarene kowe wani karo wong tuamu. Nganti bapa sagu kok kepetu sampe sing larang dhewe nginggate karo kowe ya ora. Yen kateman ngono, yen ora saka berkelene sing Noroyono ora takon bapa sagu nganti nunda minggat karo kowe. Gagi Wangsulana. Kowe sing kepengin dadi kadange kok Kakrasana apa ora? Kowe sing kepengin tak anggap adikku apa ora? Tasih. Tasih, kula menika remen dados kadangipun taruna Raden utawi Kangmas Kakrasana. Nek kowe sing seneng dadi adikku kowe bali. Lho, bali wonten menapa? Kowe bali ning Widara Kandhang. Kula sampun dipun tundhung. Bapa Sagopo mundung karo kowe mung digoweden-weden supaya kowe manut karo Bapa Sagopo. Ning tinemune tok anggap tenan. Kowe minggat, Bapa Sagopo saiki gledhak ora eling. Oh, Kang Udawa. Piye? Bapak gledhak. Ayo semen gledhak ya semen. Bapa Sagopo mboten nemut. Yo, ora eling. Mergo saka tekonmu tak kandhani. Iki mangkrim piye? Wong tua menika kok nami ngendika aja sok digawe-gawe, mongko penampane anak menika sok nyata tekesipun penampane anak menika sok mboten guyon. Kula dipun tundung. Narayana. Nek ora oh, tak tabok cangkemmu kowe. Aku nesu tenan aja tak guyon. Aku nesu tenan. Nek ora manut kok ngono tak dupai dhewe. Oh nggih, nyuwun mapunten, nyuwun mapunten. Wong biasane nek ngendikan menika ya suro ngaten menika lajeng kula menika sok nganggep menika namung gojengan. Gojengan ana nggone. Iki rembug wigati. Wigati kok kan. Ah iya wigati. Lajeng kula dipun tundhu minggat. Menapa kula lepat? Mergo kok ora kena dileke kok ora tekan kandhani. Ing atas kok menak demang kowe ngrampok begal maling kecung ngampak. Nayaka Mandura kabeh kok begal kok jaluki duit tok balik marang para kawula. Ya bener, Bapak Kartiku bener. Ning kurang bener dalane. Kurang pas sing tok lakoni. Yen ngene tantrimaning para Nayaka Negara Mandura yen tantrimaning para Nayaka Sengkapura. Yen nganti kowe digoleki Nayaka Sengkapura, kabeh padha ngampyak Widara Kandhang. Sing duwe kaluputan ning Narayana tok ning sing ngrasake kersane wong sak Widara Kandhang. Goblok. Kula sampun matur kan tiang-tiang Widara Kandhang mangke kula ingkang nanggel, Mangke kula ingkang nanggel. Ora iso. Ratu yadane sok ampyak awu-awu. Yen sing digoleki ora ana, sing diobong maing para kawula sing ora ngerti kentang iki mung lakon dodok sering perkara. Kula gembelo sirahmu kowe. Apa kowe wis dadi wong menangan opo piye? Ya nyuwun mapunten. Ning ngendi ning apa-apa iki kowe? Aku kowe Bratajaya Bapa Sagopa. Biyung Sagopa bakal nampa. Aku masuk ke Widara Kandhang sing kena aradan wong-wong Widara Kandhang. Kowe dosa kok Narayana kowe dosa. Nek nganti wong-wong Mandura ngobong Widara Kandhang. Wong sing padha ngrekoso gawe omah diobong kabeh padha nangis guguk. Kabeh omis kopoka gawe pupuyo dipikir nganggo petungan sing bener. Aja waton kowe nglakoni sing buntung kemiburine. Oh, kok Narayana kowe iki piye Narayana? Anggen paduka menggali perkawis menika. Oh, kutung nalar kula landhep dengkul pamitang kula, Kamas. Kula nyuwun pamunten. Mbah Radadi. Sing siji wis nangis. Narayana, Narayana.
Kowe adikku sing tak tresnani, adikku sing tak golo-golo. Wiwit jabang nganti clapreng, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit bocah nganti gerang kaya mengene iki. Kowe slamung apik karo aku. Aku mau pisah karo kowe. Aku mau pisah karo kowe, aku mau pisah karo Bapak Sagopa Narayana. Nadyan uripe ning desa ning kebak katentreman karo kunan. Aja banjur padha kaya ngene lelakone iki Narayana. Inggih kula nyuwun pamungkas. Nek ngaten ka Mas Tresna lan kula nyuwun sabiyantu. Sabiyantu piye? Menawi ngantos kula dipun padosi Nayaka negari Mandura, kula dipun tulungi. Ora urung lak ngono kita. Merkasake karo wong tuwa. Nyuwun pamungkas. Apa mbok kira-kira aku wani karo Nayaka Mandura apa piye? Aku elek-elek karo kowe iki supaya kowe takon aja nglakoni lelakon iki. Lah wani mboten? Sing ngomong wani sapa? Bu. Deke ya ora wani. Deke iki apa? Dekne. Dekne, dekne. Narayana. Wonten paring adawu. Aku tresno karo kowe kowe tak kongkon manuta. Nggih. Mumpung lelakon kowe aja nganti kawangkuran wong-wong Mandura, kowe minggato ning minggatmu sawetara wae nek wis cukup kowe ora digoleki Nayaka Mandura, kowe bali meneh ning Widurakandhang. Kesah kula wonten pundi? Sakarmu kowe tukang blayang, kowe tukang brau. Oh nggih wis tak kandhawu. Pamripun ngoncati wong-wong Mandura. Oh nggih. Mencatet tiang-tiang Mandura. Ojo nganti kecekel, nek kowe kecekel, aku sing kapitunan, aku kehilangan dulur. Oh nggih, staken dawuh. Lajeng kula kedah mapan wonten pundi ka Mas? Yen perlu munggah gunung. Nasak alas munggah gunung. Staken dawuh. Kakang Udawa, piye? Tutno adikku lanang ya adimu iki. Ojo nganti ana kang nyenggol kulite adikku lanang. Munggah gunung. Iyo, lunga aja nganti kawanguran Nayaka Mandura. Rekoso meneh iki. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh, Kamas. Ngestaken dawuh. Kula badhe kisah saking Widurakandhang. Yo, sakarepmu ngono. Mengko yen ana Nayaka Widurakandhang, Nayaka Mandura sing teko nang Widurakandhang, aku sing bakal meneh wangsulan. Tak kandhake perlu kowe tak patekke kowe wis mati, Narayana. Kacarian putra lamun kamekasan Jeko Jeko bisang geni moyo Wisnu Pratinto istaken dawuh kula nyuwun pamit kula dipun sunaken pangapunten kan Bapak Sagopa kula sampun kapok ngeten ya Mas yo kula nyuwun pamit bidal kisah saking Widurakandhang sampun ngantos kawanguran tiang-tiang saking Mandura. Yo, sing hati-hati. Nggih. Delik sing primpen, aja nganti kawanguran sapa wae perlu suket godhong aja nganti ngerti beriberan. Aja nganti weruh kahananmu. Wis taken dawu. Mergo wong yen goleki wong ku mesti bakal goleki kanthi teliti. Apa meneh ku nayakane praja. Yen goleki buron nganti teliti ora pati-pati bayen durung ketemu. Mula delikmu kudu sing primpen. Nggih, wis taken dawu. Udawa. Piye? Le udud dilereni. Lho, kok ngembet tekan udud barang. Neng nganti kowe ning alas Gedhe Narayana kowe sik lepas klempus. Kebulmu diambu Nayaka dadi sarana konangane si Narayana. Waduh. Ya wis ora apa-apa wis. Yo, tak manut karo kowe kok krasana. Sampun kowe nyuwun pamit ya, Mas. Sing ada-ada jogo bocah cilik. Aku njaluk pamit yo, no. Kang Tut ki adiku lanang ya adimu si Narayana. Yo Kakang Udawa sing ati-ati. Tulung titip wedhus suwe dipakani yo. Yo tak pakanane. Yo ora didoli lho. Awas aku bali. Kelong awas ora melek karo bandamu. Ming wedhus sing kok. Kowe ketawa. Padake larang. Wis kono mangkat to. Kula nyuwun pamit ya Mas. Sing ati-ati. Aku njaluk pamit kok krasana Kakang Udawa sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
sentro kora rupa mangeses katiyangen pangsempal kaprabasila silo kaplesat satru lumayu mangungsi kakyat kagoto kang coko coko bumi anak angger Raden Baswara Kangsa ketinggal bingah penggalipun mengkusura singkatus bundinggir ingkang paman pun surati montro jemadung dawu man paman surati montro wonten dawu bakal lakon penjongko kula ngrubuhake wong Mandura jungkeng kawi bawaning ratu Mandura kula sing bakal dadi ratu ing negara Mandura wong Mandura ora krasa nek kula grogoti alon-alon katentreman negara Mandura inggih sing nyebar Brama curah sing nyebar rusuh teng negara Mandura niku kula pekasan kula sowan ngersani Kanjeng Rama Prabu Basudewa kula sing iso nyirep kawonten negara Mandura ning kula njaluk pangkat Pangeran Pati man wonten dawuh pangkat Pangeran Pati pun diparingke kalih kula tanpa ndem benjang kula dadi ratu ing Mandura nglingsir ke prabuning Kanjeng Rama Prabu Basudewa ratu ning goblok inggih ratu ning jublok ora wasis ora lantip panggraitane ing angka loro kula nyuwun idi parilah nganakake adon-adon menungso keramaian teng negara Mandura sampeyan sing kula jogi dadi jago Sengkapura sendika ngestaken dawuh niki kari nunggu jago saking negara Mandura sapa sing bakal dijoki niki dadi pancatan yen kula ajeng nantang ratu Mandura totoane Burmanuk Burmanuk tegese sapa sing kalah kudu minggat yen ratu Mandura sing kalah kudu lunga saka negara Mandura kula sing dadi ratu nek kula sing kalah kula moh lunga ning ajeng amuk ngaten iki sing angka telu kula pengin rabi kalih loro ireng Kanjeng Rama gragapan kula nembung rabi mergo sing kula tembung boten sanes kejawi namung loro ireng anak Demang Sagupa ing widara kandhang kula ngerti nek niku jane anak ratu Mandura niku dadi klilip kula klilip kula cacahe telu wonge bule jenenge Kakrasana sing nomor loro cemani ireng jenenge Narayana telune Bratajaya man wonten dawuh kula ora kepengin bocah-bocah tenan iku padha drebolo, kula ora kepengin bocah tenan iku padha dewasa, kula ora kepengin bocah tenan iku iso padha ngulir budi ngasah kadiwasan. Kula ora kepengin bocah tenan iku dadi wong pinter sampeyan mengetape para wadyabala kabeh. Ken ngambyak widara kandhang. Nek ketemu cah bule jeneng Kakrasana ampun mang takoni ampun mang nehi urip niku kudu dipateni. Nek ketemu wong ireng cemani jenenge Narayana niku uga kudu mangpateni nek ketemu Bratajaya bocah ayu rambuté kriting niku jenenge lara ireng niku mang pondhong mangkeke kula. Ajeng kula cak mukti ngawi bawa besok yen kula wis dadi ratu ning negara Mandura. La dalah. Pangkat kula pinjang menapa? Ora ketang sambung uga celuk ing mangkat dina iki. Kula tak nanjehke jago Mandura sapa man? Wis tak dawuh, Gil. Oh.
Bose. Hei! Brenner.